Super. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku karo bocil FF iki. Apa? Apa? Apa masang? Masang gue kegiatan nih. Kuat pora ya lokal. Hah? Eh tak gak iki. Eh. Pak Tuk. Ayo masang. Iki kegiatane dinggo memperingati hari puasa terakhir. Ini bakal masang atau kenduri ning Bale Dusun. Iki gawaku yang ini iki. Enak sih nganti aku nggo tenggok barang. Hai Dra. Hah? Oke, ayo. Iki engko kumpul iki kabeh ning Bale Dusun. Sungguh dikabul iki ning kono. Ini iki sore-sore. Ayae. Tunggu ngene iki kabeh. Kita ini kumpul kebat tak review PC aku tak buka gini kayak gini kayak kalian di Dewi yang kini macam-macam aku nak sampai tak review ke aku tak minggu yang bangan yang gini mas, orang buat gue mulai sangu landa masuk sangu pak landa sih bisa ngetah ini wong-wong do kumpul Kapan sekarang jual payah ini lari
Pakai plastik ya. Oke, nuwun pangapunten, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi rahayu sakun dumadi kanthi nambaran trap sira ing bukti nerangaken ageng matur nuwun dumateng sakjroning Gusti Yang Maha Kuwasa ing Gusti Allah Subhanahu wa taala keparma kula matur minangkani pamundhutipun keluarga utawi warga masyarakat padukuan Pardading ing ngrantuk ageng dine yang wonten ing prastawa kalenggan puniki warga masyarakat padukuan Pardading ingkang ngrasuk agami Islam ngawontenaken kawijingan sinartan tasawuran dine kawijingan inggihipun sami ngibadah wonten ing wulan suci Ramadan puniki ngantos pungkasan boten wonten alangan setunggal. Mugi sedaya ingkang ibadah pikantuk pahala saking sadaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ini ingkang salajengipun krana sampun purna anggenipun nindakaken siang mbok menawi anggenipun sami sesrawungan setunggal tahun laminipun gadah kalebatan mugia kalebuna ing wulan suci puniki kanthi dipun paringi tetenger sawetawis menika wonten aku apem ingkang artosipun aku pun akura ing ampunan nutupi kalebu ing dinten utawi wulan suci. Kagungga dipunjahat dihormat mugi-mugi mawon sedaya warga masyarakat Pardading Pardading tansah pinanggih katentreman kawirujingan tekne mapanipun wonten ing kloso sami among tani mugi-mugi tansah sempulur saged ikan berhasil ingin migunani di jajan warga yang pun intinya pun ingin enggak memiliki mugi-mugi Gusti Allah Subhanahu wa taala paring rahmatipun dumateng umat ingin mapan wonten ing paduan sabun nggah sabun rawuh ingin jahat dihormat tatolong niat ingkang suci puniki warga masyarakat Pardukuan Pardading mugi-mugi tansah sineksen pasaran limo dina pitu sasi rolas ruku tigang dosa las kapat sasu taun wolu pindu sekawan kartika srengenge rembulan lakapit nopo dina jagal dina rijalulah ing tolong raja. Mugi-mugi sedaya pun gayuh warga masyarakat Pardading tansah sembodo kali saking sedaya bepilih ngaten niat suci puniki monggo dipun waosaken umur kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Ingga salah dihukum pro bagi mausuduna sampun menggah sampun lalu kasung tasyah kalimah amin. Lanjutan video. Aku mau pas sholat tak anu. Tak kayak video sedidik karena emang aku telat krungu apa? Krungu
suara wong salat ning nggon imam masjid, aku lagi ngetan. Jadi proses mangkatku ora tak video, proses balike yo ora tak video. Iki adalah salah satu bukti bahwasane Gunung Kidul iki tanggal 10 iki lagi lebaran. Terus yo ini iki lah normal di lebarane. Endi? Normal di ning Gunung Kidul iki. Oke. Balena nih, live minal izin wal faizin, men kita nih pun kamera. Pak minal izin wal faizin. Jose, bapak aku ragilum tak minal izin wal faizin. Oke, ntar dulu, pakai bahasa Indonesia. Ya, ini lo minal izin wal faizin. Tak baleni. Bapak aku ha. Pak, minal izin wal faizin. Apa air batin ya, Pak ya. Anake sok sering gawe salah ya. Kara minta maaf karo aku to. Oh, ini minta maaf karo aku. Oh, minta maaf karo aku. Mas, minal izin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Bapak. Ya, antar. Ibu gue saya nih jeru. Hi, nganu, apa? Harap mangan. Apa yang ini bunyi gitu? Museng-museng. Apa? Ini masih dengan piring reot. Piring ini wak untuk karena lebaran. Godong kates wel. Mi. Sambil kan pas bel. Pak itu loh. Hei, Buku. Kenal sinar pagi ya, Bu. Maaf lahir batin, podo-podo nek wong tuwa duwe kesalahan njaluk ngapurane. Akeh anake. Wis urung. Ini bungkang galon iki. Aku urung make up sampe. Alah. Katayu. Ayo, mari yuk. Dengan piring guling ini kita makan di hari lebaran ini. Ayo. Ayo kok enggak diculke. Ayo. Kembulan Mbak Enis. Mbak Enis sapa? Mbak Enis sapa? Kalau ngomong salah, jura salah itu. Kira-kira ngomong Mbak Anis. Anis. Lo ngalah kan? Kowe gue sudah ajang aja. Ajang aja sih. Ini. Apa yang lu?
Kegiatan selanjutnya ini arep neng sarian atau makam. Nah kebetulan nah, aku sok gawe video neng kene iki karena iki alasku ngono kuwi. Lah kaya makame kono kae. Iki aku ibu bapakku karo niya. Ini mungkin nenek perbedaan karo daerahmu. Ini kan daerah-daerahmu kan kadang saat durunge poso itu neng makam neng gue aku pas hari raya Idul Fitri ini makamnya yang ini kita lewat jalan ini gitu ini kan jagung gue aku tanduran tapi apa itu makamnya panggungnya hijau neng di sawel. Kita lanjut nih kegiatan-kegiatan gunaku.